Aku kira wis mlayu ana ing palagene. Ayuku bareng pecatan nyawamu. Ning cukup. Aja monggo atose balung gandel-gandel. Iki sing bakal mungkasi kowe. Saiki ditetokne kowe. Bakal njomo apa kowe? Matu sapa?
tunggale aja tinggal lara tengora ayo rame ini aku pengen delok ketoprak nang pondokan asik rame aku lenggon ora iki manggon nang arep aku rene lah hai wes kene kenalan sih perkenalkan nama saya Sultan Bolong nama saya Sultan Bolong nama saya Sultan Bolong ada apa loh sirahku nih sirahku aduh loh jadi mau sirahku nih gila dalah weh ya ampun sirah arti gunung cawan wah gedeng aku dadah tak tinggal dulu aku belanja ya hilang deh coblok ambang dadah besok aku ya melo telah ketoprak wayu manggala iki Assalamualaikum.
Asik asik. Asik. Oh ya. Buka sitik jos. Ayo lelak ketoprak ayo manggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Muncul. Saya Endang. Endang. Kenapa le Mas? Bengi ki ramai ya. Walah penontonnya ayu-ayu, sing lanang bari-bari, kompak pokoknya. Kompak pemuda, omprek community ya. Desa Pondoan, Kecamatan Pati, Kota Kabupaten Pati. Bengi iki acaranya halal bihalal ya. Wah, dongano Mas Muncul. Dongano. Iya no. Ya entak dongane muga-muga sak bubare nimbali pagelaran Sandiwara Ketoprak Wayu Manggala bumi Desa Pondoan kene dadi bumi kemalimpah lo jinawe murah sandang murah pangan amin Allahumma. Rezekine melimpah ruah ora lokak neng tansaya keba amin Allahumma. Alhamdulillah matur suwun ya Mbak Endang bengi iki ditimbali nang Pondoan ngibur kabeh masyarakat ngono. Iya, Wayu Manggala iki pancen kondiang tenan jos weh megah. Ya delok ketoprak sapa iki? Ketoprak sapa piye maksudem ketoprak Bapak Mogol. Bapak Mogol. Walah layanan kok lamune pirang-pirang walah ojing iki ojing. Carane nanggap piye Mas Muncul? Gampang, langsung ditelepon. Nomere piro? Oh, kowe ora mudeng, kowe wong anyar. Anyar diwaraya. Oke, ayo monggo langsung ae ditelepon badhe ngersakaken Wayu Manggala. 081 Plastik Mas 228 enak 128 1 9 ngoyo ngono aku ya balik no. Masa Nan gage kowe iso apa ora? aku sing cepet Mas. Ora koyo Muncul iki. Wah, gaya am gage nan ayo. 1 Mas, koplo cepet ya. 081 228 128 1 9. Waduh, kecepatan iku Mbak Endang. Iku nomornya Pak Mogol langsung ditelepon nae aja suwe. Ayo ndelok ketoprak nang Pondoan ayo. Langsung diringi DJ. Lek gendong kawa-kawa. Wayu Manggala. WMAUD featuring Dimas RMX Present Support Wayu Manggala Asik.